Kebon wedi. Oh iya. I am Kentos. This is little body. Yes. This is tanggapan Indra Kali Sobo. Dadi kaline ngolah ngalih ngene. Cara anu iki kowe bahasa Indonesiane. Biasane sing kene kali Sobo ki sing ngolah ngalih bapak-bapak. Kok iso? Lah ya curono. Cur ning buri. Ya kowe ki wong uyuh. Lah ya kali Sobo. Oh iya, Sobone kok wali kok ngendi-ngendi. Jan luar biasa. Luar biasa. Ora umum masyarakat kene, Gus. Adewe masih ning kene hawane kaya ngene iyup mampring-mampring. Ning kene penonton do nglumpuk. Betul. Cah cilik-cilik ya akeh. Kene iki antusiase luar biasa lho kali Sobo Jan. Muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaaken muga-muga panjang umur. Amin. Lah sing amine banter dhewe tak dongani rezekine lancar. Muga-muga iso tuku sapi, tuku wedhus, tuku pitik, tuku omah. Amin. Duite nyilih iki lho. KTP kok. Setor KTP wis ora duit. Aja kaya ngono. Jan kowe macet Iki mang acarane apa, Ham? Acarane ngono iki mau bos naga. Naga tuku reog, Gus. Ya bos naga iki lho. Nah, iki mau acarane tasakuran gebyakan reog. Tasakuran gebyakan reog. AMD ses. Carane A kuwi apa tegese, Gus? Api M. M. Apa? AMD ses. A tegese api ya. M mantep. D. Dadya reog ingkang sasih. Lah apa lho. Pokoke muga-muga ya pokoke muga-muga reoke tanggapane lancar. Amin. Muga-muga guyub rukun. Amin. Mugi-mugi ning kene jan sedulure kabeh ngrembaka. Mugi dulure tambah akeh, saya tambah akeh dulur, saya akeh rezeki. Ya kaya ngono. Jan iki ngono dhewe rame ngomong arep ngomong tok. Iya. Ayo dilekasi. Ya wis ora maido pokoke. Oh. Oh, bose aku wis ngomong to. Bakulan buah naga. Oh, alah. Naga tuku reog. Bose pundi? Oh, bose dodolan buah naga. Abi. Sini Abi. Jangan sama Ami. Oh, Mas Abi ada tamu. Jan moga-moga bakulane tambah lancar, Mas. Tambah sukses. Sehat selalu pokoknya. Ayo Ham lanjut temek-temek ala-alane ya. Wayahmu ki, Gus.
trimo karo blekok moncrot. Wis seneng awak sing gede lho, Gus. Heh. Iki kok mare udan iki ngene iki lho. Jen. Cuy. Ndi Mang? Weh, lah iki nek cara buahno ora buah naga, ha? Apa? Lho iki ngono buahe modele sirkaya, pelem, som mlentung-mlentung. Oh iya. Carane mlowethek-wethek nang. Lah nek nggonmu iki buah naga iki. Apa kuwi? Lah ora percaya jukuan. Alah. Kuwi ngono ibaratno buah telo. Lha kok iso telo iki? Telo pendem iki lho. Telo ki udu buah celuk. Wong buah kok telo iki peneng. Sakmene kabeh buah, Gus. Ibaratno rambutan. Rambutan cara iki ngono. Apa? Iki ngono pelem. Ha, sing ana dhewe kae jaremu apa? Kae mang sirkaya. Sirkaya, sandinge sirkaya mentega. Sandinge mentega kaya ngono kuwi semangka. Heeh. Iki ngono sing tengah iki jenenge buah telo pendem. Sik to, aku lagi ero. Buah kok telo iki piye eneng. Rene, kowe iki apik dhewe lho, Dik. Kowe iki telo ki apik dhewe rene. Nah, nggih ibu-ibu. Sakmenika ngeten iki buah telo pendem. Wah, bose sik enom. Jan luar biasa. Iki bose. Bose kuwi. Heeh, Abimayu kuwi. Mas Abi. Iki iya. Nah. Wah. Bose. Mas iki isi. Anu Pret. Nah, iki Mas iki bor. Kok bor? Bor apa? Bos. Oh, bos. Bos pasar buah. Endi Mas? Jakarta Pasarindo. Tak golek iki kok ora enak to, Mas. Lah nek mau golek ini ngendi nang pasar legi kene lho. Ora aku ada kok badekan. Badekan. Kowe iki kok badekan kowe iki. Modelmu kok enak. Heeh. Alah, kok badekan niki. Piye? Ora. Sik to. Iki api-api iki buah apa? Heeh, iki. Heeh, iki. Apa? Sirkaya. Nah. Pelam mentega. Lah kowe ora roh aku buah apa? Alah roh aku. Ora roh. Apa? Ora roh aku. Piye, Be? Ora aku ki goleki bos iki to. Tak doleki kok ngendi-endi ki ora temu-temu lho. Aku ki wis musono, Mas. Tak ewangi adoh-adoh teko kono ki ora ketemu. Beh, Teko Jakarta kono. kowe kuwi dingin ta sing gandul truk dingin. Iya. Aku suwun. Iki fotone to, iki putrane Mas Abim. Heeh. Iki putrane? Putrane Mas Abim. Lho bani ki wis duwe anu lho, Mas. Heeh, pun gadah gak anu yoga. Niku putune mbae nika. Bah, Tiwas aku koyo ngono, Mas. Mas isin aku. Mas. aduh. Kowe nyapa ta, Prit? Aduh, deret-deret ngono. Lah kae lho wong kok iso. Piye? Aku ki sanggereokan ki mesti Heeh. kok wetrek-etrek iki. Sing nyapa? ngetrek-ngetrek kowe iki sapa to? Mbok yo sing apik, buah liyane apik-apik. Loh. Aku ki mbok yo sing sirsak, sing leci lho ora lho telo lho, Cah. Heh? Pelem sing apa sih? Jelasno sik. Lah kuwi bosok, Mas. Wah, kok iso. Iya. Lah iki ngono pilihanmu lho, amla kok tok nyek iki piye? Lah iki pilihanmu kok tok anggap telo kuwi lho. Ya Allah, Dek, iya iki mau pilihanku ya Wis ngene Allah. iki. Jan, sik ini pilihan. Kamu jangan gitu. Kamu tadi saya jemput dari Badekan loh. Kamu jemput pakai apa? Saya tadi pakai itu yang roda 4. Apa otor? Bukan. Selepan loh, Dek. Kamu tadi lo tahu tumpakan edek-edek. Ora lho, ganongan ki sing Ya. liyane ki apik-apik nyebut aku. Sing kaya leci tanpa biji, Ya. sing pelem tanpa peloke. Ya. Lah kok iki ning kene aku dianggep Kowe telo. kowe disebut kowe apik piye? Tapi telo ki ya
apik lho, Dek. Apik. Heeh. Polo pendem. Polo pendem. Ibarat ora anak sego enenge telo. Lah, Nah, marek iki to? marek ngene pandemnya kaya toko kowe. Hah, sapa? Ora. Ngerti kaya ngene iki lho diulu nggih. Nggih obat ya kena. Ora lho, Dek. Kowe buah karo telo pilih ndi? Ya genah to, Dik. Milih Iki kan apa? musim panas. Heeh. Aku ya milih mesti buah. Lah kok iso? Lah iya wong buah ki mesti manis, legi, seger. Ora apa-apa, kowe pilih buah ora apa-apa. Aku tak tekone. Lah kok nyapa? Lah, Tre, pilihanmu lagi. Aku suka telo biar kamu tanggung ngelok obat. Telo iki kok ngingel obat gumenang. Lah, Kowe iya. kok ndek kanca kaya ngene to, Lah Dek? trembah iki kok. Ora, wong telo iki golekane angel, langka. Langka, Dek. Jika karena telepon yang metu telo. Sik, Pak Maji makane telepon aku. Senengane kan telo. Kowe senengamu apa? Buah. Buah. Heeh. Buah iki manis, bar kok rasane manis. Manis. Bare luwe to. Lah nek telo marek iki. Marek ki opo? Marek iki. Halah Dek. iki tak onceki le boleh kabeh iki. Lah kuwi nek telone wis tuwa. Iya. Lah nek Lah yo. anu ora. Lah kowe telok enom apa tuwek? Tadi kok Enom. enom. Heeh. Lah kok sontrot tok. Wah, iso. Oh, lha ya to malah nguyuh. Wah, iso. Piye piye. Iki ngono buah, lah kowe tolong. Lah, saiki ngene. Aku kependem, Heeh. iya toh? Iya ora apa-apa. Iki lekas dukul. Ya penak sing kependem kuwi lho, Dek, ora dadak goleki. Omonge sapa aku duduk suwek ya goleki ya dini yo. Dadak nyukili yo. Oh sapa omonge. Ayo Ham, buktekno pilihanmu. Ya, buktekno. Oh, iso jajal apa? Ah, Ora apa-apa, Dik. Masih kowe telo kependem. Aku panggah tresno, Dik. sik ibu-ibu ete kono lho. Nyapa? Kan senengane golekane telo. Alah omonge sapa kalo senengane tempura. Cimol, Sik. cireng, gareng. Lah iki generasi micin lho, Dek. Lah kuwi senengane anakmu kabeh. Wah tak omongne. Wah iso. Sapa? Aku ndek iki roh para tuamu tuku seblak. Ora usah kemlelet. Ditip iki. Wah kok iso. Ndang Ham dibuktekne ndang. Buktekno. Heeh. Iki senajan telo ya. Nggih, sak menika telonipun sampun kependhem ndase. Ya ta, wong nek ngelokne ya ngene iki ya Dik ya. Delokan malah arep nandur telone ngono. Lah iya. Aku kan wis omong to, Ham. Ning kene iki nggone rada macet. Heh, ngene iki lho, oleh-oleh iki nek ngenyek telo. Lah makane kowe iki aja ngono ning aku. Ya iya ya Dik ya. Wong wedoke kudu sabar ya Dik ya. Kudu dimang ya Dik ya. Heeh. Wong lanang iki nek kualat ya ngono kuwi, Mas. Malah muni yo. Piye? Ya ta. Ya ta. Lara. Ora, Wong lanang ki ya pantang menyerah lho, Ham. patang menyerah. Dibaleni neh, Ham. Tenan no, ya to. Dibaleni neh. Oh, itu aduh. Oke. Oh, dibaleni. Oh, wong lanang ki kok. Ayo. Yo. Ayo lo. Aman, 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 aman. Aman.
Kancaku bar mancep lho kok malih stroke ngono. Jan ya to, sing tok anggap telo penak to. Penak toh? Penak dong, penak. Lah kowe iki pecicilan lho, Dik. Lah makane nek pamane aku joget iki dihayati. Loh, dihayati. Iya. Tak hayati kowe. Harus akan tak hayati. Cek ora trimo. Yo. Mimik dulu. Trayano Kakek polah, Gus. Traya pilihanmu rada gongslet kok, Tre. Ora konslet jare dihayati. Dihayati kene ndonga. Ben menghayati. Kowe jane asine ora kok njaluk dihayati ya. Menang lah kale nyampluk kowe dibok padoni. Iya. Jaluk aku buah to, Gus. Aja pola pendem. Ngromeh kuwi pola pendem.